So wa khususan ila ruhi walidi Abdullah Fakih wa mu'allifi hadzal kitab al-imam al-ajal az-zahid hujjat Islam Zainuddin Syarafuddin Syaraful Ummah Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Nafa'ana Allah bihima bi'ulumihima amadana bih ma'adadihima ada alaina wa ala auladina min barakatihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kitab Minhajul Abidin karangane Imam Ghazali. Kitab nerangno dalam tasawuf. Tasawuf iku ilmu sing kanggo ngaweruhi tingkat-tingkahe ati, keadaane ati, sifat-sifate ati, elek apike iku hubungannya karo ilmu tasawuf. Maudu'e objeke dasarane ilmu tasawuf iku ya ati. Sing perkara-perkara wae sing anyar teka tumiba muncul ana jerone ati yang macam-macam tingkah-tingkah, sifat-sifat, keadaan-keadaan. Iku ilmu tasawuf. Buahe ilmu tasawuf iku akhire wong sing iso nggunakno tasawuf, iso wong ke mau iso tumeka nang gone panggonan makom takhliyatul qalbi. Nyuwungno ati sangka aghyar, sangka makhluk, sangka kaun, bersih atine, sangka perkara-perkara sing ngguteki ati. Jadi tujuane ilmu tasawuf ku iso wong ke iso tumeka nang ngene panggonan makom wong ke mau iso duwe ati sing atine ku resik bersih ora kotor sehingga padang atine iso nyawang nang ngene perkara sing hak, perkara sing bener, nyawang nang ngene apa ae sing hubungane karo perkara-perkara sing gaib ora iso dijangkau kasat mata. Nyawang nangone zat-zate Allah, sifate Allah nangone Allah sing sifat sing disebut ana ing hadis nang Quran, sebagian nang hadis yaiku Asmaul Husna iku sehingga senyawang mandeng deleng atine nangone Allah taala sing kanthi ati sing bening resik. Hukume iku wajib aini fardhu ain. Nah, ini kalbu berdoain ilmu tasawuf wajib, gak bisa ditinggal. Mesti wong kudu belajar ngerti. Jadi sampai rusak atine, kalau atine rusak ya wis. Jadi kaya dene wajibe wong belajar ilmu zahir, ilmu batin niku wajib. Ngrumat awak sangka jaga hifdzun nafsi, jaga awak sangka kerusakan, sangka penyakit, sangka lara iku ya wajib. Gak oleh wong kudu nibano awake ning kerusakan sengaja wis kok akhir itu iso mati dadi ana kerusakan atau kemelaratan, gak oleh, dosa. Wajib jaga nek hifdzun nafsi.
Nafsi iku termasuk zahir awak dari sisi medis, sisi kesehatan, sangka sisi batin yaitu kesehatan ora mung cukup sehat awake tapi atine dadi bagus zahire lan batine. Jadi berdoain hukumnya. Dene kautaman ilmu tasawuf iku ya sak dhuwure ilmu liyane ku apik, sebab tasawuf iku pokok. Nyungkuli sakabehane ilmu-ilmu sangka sisi dari sisi yaiku wong sing iso mencapai ning tingkatan-tingkatan atine sing resik, atine wong sing iso syuhud musyahadah nang Allah tenanan. Iki sing paling penting wong iku ya nglakoni ibadah iku cek iso nyawang Allah tenanan. Nurut nang Allah, nglakoni perintah-perintah Allah iku sing paling pokok iku piye isane wong kuwi mau di samping bekti nang Allah iku nyawangi ndelenge atine hadir atine Allah iku terus. Sehingga gak lepas sangka Allah. Iku. Wong sing gawe pertama khair akwan disebut aghyar. Iku dimulai sehingga ninggal perkara-perkara sing apik, ninggal perkara-perkara sing enak, sing nyenengno iku tasawuf. Sehingga nek wong umume klambine apik iki klambu sing klambi elek, klambi karo wong biyen niku klambu apa iku? Ana klambi biyen iki cara zaman biyen tahun 70-an ana santiu. Klambi santiu klambi kae niku sing kuwandel, sing kasar elek. Klambi santiu ana klambi biyen niku zaman ben gasmilon dene ana klambi malah sing alis mana klambi busop macam-macam lha iku ninggal sing apik-apik disebut sup iku klambi sing sangka sapa klambi sing elek sup iku kaya penganggo sup asale sangka sup iku wol iku nek kapan diolah sing kaya saiki ya dadine larang, tapi insirafe nek suf iku rambute utawa apa disebut kulite anune hayawan disebut wedhus, sing disebut sangka wedhus gibas iku cenderung kotor. Kulit lulange dadi suf iku kaya lulange wedhus gibas iku saben dinane ngalor ngidul ya ngene iku keadaane ya sing niku kotor serba ono lan klambi kaya klambi sing disebut sangka wol terus saiki iku apa ono rambute wedhus lulang sing isih ono rambute iku mau ono wulune disebut wulu iku jek wulune bisa iku kotor cenderung kotor nganggo iki cenderung ora mikirno ora kok berarti kudu kotor tenan tetep wong ahli tasawuf iku resikan cuma sing klambi sing ora mewah ora bejaji ya wong-wong sing ahli donya niku disebut tasawuf lan disebut suf. So tasawuf iku asal saka kata-kata tasawuf. Nah, ilmu tasawuf ya saka Quran dasare ya hadis pirang-pirang. Ana Kanjeng Nabi ilmu tasawuf. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah iklan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang sifat welas asih dalam dunya dan akhirat. Ar-Rahimi terkang welas asih dalam dunya blokot akhirat blokot. Qala Syekhu dawa sapa Syekhu sapa Syekh Al-Faqihu sapa Syekh Syekh kata-kata sangka syakha dengan Syekh dengan kitab takrib iku nggone ngaji ning takrib saya diterangno karo kiai iku maknane Syekh iku man jawaza
Sebut syekh iku wong majawaza haddal arba'in. Wong sing wis tumeka umure 40 tahun niku disebut syekh. Pinter sik bodoh nek wis umur 40 tahun niku dicelup ya syekh ya syekh. Iku wong tuwa. Senajan to ora wong Islam, senajan bodoh. Sebut syekh nang Mekah iku nyeluk wong ya syekh ya syekh ya syekh. Ora syekh ku terus wong alim ora. Di wong sing umur wis 40. Tapi ini cara uruf iku lan lugat. Nek uruf iku pengadatan, uruf iku wong sing wis mencapai disebut syekh iku mume kiai. Wong sing mencapai ning tingkatane ahli-ahli ni kautaman, wong sing duweni kautaman. Wong sing wis diparingi duwe kedudukan makom, dimulyakno wong kepan dikaya. Di pandang wong dihormati wong senajan tu cek cilik iku disebut syekh kaya Imam Syafi'i iku ini iku wis balaghurut badal fadli kala syekhu sabun tiga sabah syekhu sabah syekh al-faqihu kang alim kan ilmu agama manane al-faqih iku kang alim kang ngerti berarti alim iku kang alim kang ngerti ilmu agama niku jenenge faqih. Ngerti ilmu syariat niku jenenge faqih. Asal maknane faqih iku saka kata-kata fikih. Fikih ku maknane fahmu, paham. Memahami, paham iku jenenge wong fahmu iku fikih, paham. Az-zahidu kang zahid. Zahid iku asal maknane tapa donya. Apa donya niku ya wong sing ninggal sangko perkara-perkara donya sing jelas rusak iki. Iku mulane wong nek wong ahli tasawuf utawa wong sing lakoni ilmu tasawuf iku mesti kudu zuhud. Mulane gandengane qanaah. Nek zuhud qanaah. Qanaah ya kudu zuhud. Loro iku gandeng sebenarnya zahid iku ya mesti qanaah. Nek kapan ora qanaah gak iso. Habis zuhud iku sebab jadi ku ninggal kumandile ati sanga perkara donya plus mana senajan ta wong iku mau diparingi rezeki jeneng Allah melimpah akeh wong Allah iku maringi rezeki nang menungso iku ora iso direkayasa karo menungso gak iso direncanakno gak iso diperhitungkan gak iso gawe sekidul atau piye gak iso. Kok aku ngene, aku mesti sekolah ngene, aku ngene sing aku sugih, aku ngene gak iso. Jadi ku paringane Allah kabeh, sugih melarat iku sing gawe awal sana tulisane. Mulane wong zuhud iku ora kok dimonopoli kudu wong sing melarat, wong sing fakir. Zuhud iku umum ya kanggo wong sugih, wong bondone akeh, artine diparingi rezeki melimpah karo Allah. Ana sing rezeki niku saiki fakir. Karo-karone iku wong disebut zahid. Nek gelem nglakoni disebut dalane para wali, iki dalane para wali. Wong mesti zuhud, zuhud kudu ana nriman dhisik. Nrimo iku jadi gandengane wong zuhud tinggal dunya. Jadi ninggal kumandile ati sanga dunya senajan to bondone akeh gandeng qanaah. Qanaah iku ninggal sing gak enak. Jadi mesti dadi nek kapan qanaah mesti zuhud, nek zuhud ya iku gung mesti qanaah. Nah, dadi nek qanaah iku mesti zuhud e. Soale ninggal sing gak enak. Itu iso kilan menurut ulama antara qanaah karo zuhud iku perkara syai'ani sing layang fakani ora bisa terpisah antara loro iku. Nek qanaah ya kudu zuhud, zuhud ya kudu qanaah. Karena qanaah iku tinggal perkara sing disenengi ati. Niki jane tarife definisine iku meh padha cara nek kapan secara globale intine prinsipe ngene iku zuhud iku ya
ninggal kesenengane ati. Padha wae sajane. Jadi mulai nek kapan wong kono iku muni zuhud. Sebab wong gak sampe ninggal kumandel ati saka donya iku nek gak wong zuhud teko nak dhisik. Teko nak iku ninggal kesenengane ati, apa sing seneng ati iku ditinggal. Penganggo, pakaian, tumpakan, panganan, panggonan, omah, macam-macam wis. Wong gak bakal iso zuhud nek ora iso ninggal dhisik kesenengan-kesenengan. Jadi walhasil intine antarané zuhud lan prinsip iku zuhud lan qanaah iku al jihadul akbar jihadun nafsi. Mulane wong nek nglakoni ilmu tasawuf gak nganggo siji iki. Perkara sing paling pokok dasar yaiku merangi nafsu gak bakal iso. Jadi wong kudu dadi wong tangguh dhisik, dadi wong kuat, wong sing kokoh, gak diombang-ambingno karo nafsu, gak katut apa sing di ajak-ajakno jenenge nafsu. Iku jenenge wong sing kuat. Iku iso nglakoni zuhud, iso qanaah. Az-zahidu kang zahid. Abdul Maliki julane Abdul Malik. Abdul Maliki iki Ibnu Abdillah, iki Abdul Malik bin Abdillah. Abdul Malik bin Abdillah. Wallahu iki dudu iki jenenge Imam Ghazali iki. Jadi iki putra apa iki Abdul Malik iku nek gak salah ya santrine gitu, santrine Imam Ghazali. Abdul Malik bin Abdullah ghafarallahu lahu. Wa baramuka ngapura. Jadi iki santrine Imam Ghazali sing dawuhan. Komentare santrine. Abdul Malik asma Abdul Malik ibnu Abdillah. Ghafarallahu muka ngapura subhanallah Allah taala lahu maring Abdul Malik Syekh Al-Faqih Asal Az-Zaid Abdul Malik mau ndikane ngene amla alayya syekhi amla macaaken nyemlak macaaken alayya ing atase ingsun syekhi sapa guru ingsun al-ajallu sapa guru ingsun. Dadi macakno aku iki diwacakno dening guruku iki salah siji murid Imam Ghazali sing cara sanate cara ing dalem apa sing riwayate kitab Minhaj iki sing dicetak-cetak iki nggo liwat riwayate salah siji murid sing disebut Al-Imam Abdul Malik iki sing riwayatno Minhajul Abidin saka gurune yaine yaiku sing dianggit dening Imam Ghazali gurune iku mau. Lah iki Imam Ghazali macakno nang muride jenenge Syekh Abdul Malik mau. Macakno al-ajallu sapa Syekh guru ing jeneng ajallu kang agung al-imamu kang dadi imam al-ajallu kang agung luwih agung manane kang luwih agung luwih mulya luwih agung dibanding liyane ana ing zamane ana ing asre mangsa niku ngono dene sak durunge ya mesti manfaqah iku luwih mulya luwih agung. Imam Ghazali iku sing ajal saka kalangane wong-wong ana ing zaman iku secara global sebut mujaddid Ghazali ana sing arani mujaddid Qurun Khamis iku Imam Ghazali. Al-imam kang dadi imam iku maknane wong sing dinut panutan. Al-imam kang dadi imam iku wong kang den dadi panutan utawa wong kang den nut di apa digawe panutan. Iku jenenge imam. Dadi wong iso digawe panutan. Nanti panutan niku dituntunan termasuk misine Kanjeng Nabi. Sebut Kanjeng Nabi iku masuk Kanjeng Nabi iku panutan. Contoh jadi tidak ittiba wong sing patut dinut ditiru gawe contoh.
Al imamu kang dadi panutan, az-zahidu kang zahid kang zuhud, as-saidu al-muwaffaq, as-saidu wong kang bejo, saidu wong kang bejo. Jawa iku berarti wis ditulis ana ing mulai zaman nang gone alamul badni, nalikane malaikat diperintah karo Allah nulis sembarang kalire nang gone wetenge mbok iku mau wetenge ibune iku menungsa ditulis cilaka bejone iku nang kene iku. Dene masalah tulisan sing iku nalikane iku gampangane cara mobil iku wis dicap ditokno, ditok stempelno sebab wis wujud, wis ana. Yaiku janine nalika njero iku nalika iku wis ana, tapi sadurunge iku wis ana sakjane disebut cilaka lan bejone wong iku ana ing zaman azal. Dadi ora zaman ning gone alamul batni. Alamul batni iku lak nalikane gampangane nek cara mobil. Dadi Allah iku wis duwe wis nentokno ngene dirancang. Iki menungso kabeh sing ilmu dikuwabe zaman azal iku zaman wis dhisik gak ana wong sing roh mung Allah tok sing ngenani iku. Kaya mobil, wong gawe mobil pabrik desain. Ada wong ngene iki sing taun 30.000, engko 2030 iki wis ana rancangan-rancangan. Wis ngerancang kanggo masa depan sing wis jauh iku wis ahli-ahline iku wis duwe dirancang ngene. Iki kok ngene model ngene. Iki kok ngene sing ngene iku wis ana. Baru kok nek wis dipasang antarane wis bodine diproduksi, mesine dipasang, nah iku dikei label jenenge dikei nomor, dikei stempel nek mesine nomor rangkane, nomor produksine. Lha ngono iku distempel nang kono. Sehingga sesuai karo nomor rangkane produksine iku terus nang kono iku ana duwe keistimewaan kelebihan, kekuatane, jangkauane, kelebihane ngene iki ana kabeh. Lha menungsa iki ngono. Jadi As-Sa'id itu wong kang bejo-bejo iku mulai zaman azal. Nah, dene nalikane distempelno nang menungso sebab manone wujude menungso iki nalikane awale nang alamul batni distempelno. Mulane malaikat diperintah karo Allah di samping niupno nyawa kon nulis ajale, rezekine, macam-macam bejo kilokana. Al-muwaffaqu kang den paringi pitulung dening Allah. Diparingi pitulung, lalu diparingi taufik pitulung karo Allah iso ngasilno nang gone sabab-sababe wong iso mencapai. Kan Imam Ghazali iku nglakoni sabab dhisik ora gratis. Sing dhewe mujahadah iso mulai belajar, mulai riyadhah, mulai ngaji sampai dadi alim. Ngasilno sabab-sabab derajat-derajat ning gone sing luhur sing mulya diparingi tulung dening Allah, yaiku iso dadi wong sing ahli ilmu, sing nglakoni ilmu manfaat, sing nglakoni ibadah taat nang Allah nang Kanjeng Nabi sing tenanan. Sing terus ditingkatno cara ning wong ilmu tasawuf diunggahno dadi nglakoni tasawuf secara wasiat songo nang gone askia iku dilakoni kabeh. Samping wis digawe tarekah mulang, tarekah taklif iku termasuk tarekah ora wiritan sing kaya wong-wong tarekah Naqsabandiyah, tarekah Qadiriyah sing zikir 10.000 sing ngene tingkat ngene terus ngene ngono. Gak usah. Yes. Ya wiritan ya wiritan tapi ya tarekah iku yo taklif ngarang mulang santri sakmono kaya. Muwaffaq hujatul Islam yang dadi hujjah Islam. Jadi hujjah itu jadi tondo-tondone agama Islam. Jadi tondo-tondone agama Islam. Jadi hujjah. Jadi hujjah itu jadi nuduhno
sing nunjukno nang Islam sing sak benere iku ya Imam Ghazali iku jalan sing lurus. Jadi mana hujah iku wong sing iso menguasai akeh-akeh nang ilmu syariat sunah kanjeng Nabi, Quran sunah kan. Kita di hujah. Zainuddin dijuluki Imam Zainuddin pakai pepaisi agama dijuluki makope Imam Ghazali ku Zainuddin. Jadi dijuluki lakop Zainuddin, Imam Zainuddin, Syekh Zainuddin, Syaraful Imam tambahi maneh Zainuddin cek tambahi maneh iki lakop maneh. Syaraful ummati dadi syarafe kamulyanane umat. Jadi sebab umat mulya iki oleh barokah pirang-pirang ulama, pirang-pirang wong padha dadi mulya ya barokah Imam Ghazali. Bahkan kepen mulya wong ke mau aja ninggal kowe iku sangka kitab Imam Ghazali dadi mulya. Lakonono nang ngene apa sing dadi Imam Ghazali sebab-sebab syaraful ummah. Dadi kamulyanane umat. Abu Hamidin kebanggaane umat. Abu Hamid kinayai Abu Hamid Muhammad asmane bapak Muhammad bin Muhammad Dai Al-Ghazali Atusi. Ghazali Atusi Ghazali ku iso dimaknani saka desa Ghazalah. Jadi Ghazalah iku desa ngene Tusana. Ngene Sabur, jadi kan di daerah Iran kan. Jadi Ghazalah ana manane Ghazalah iku sing maknani Al-Ghazali iku disebati orang desa, tapi akeh-akeh ulama ya Al-Ghazali kang basa desa Ghazalah. Ghazalah iku Ghazalatun niku maknane kidang. Soale daerah iku akeh nggone wong buru kidang, termasuk daerah sing nggone nang kono sebagian iku nggone produksi minyak misik terkenal. Desa Imam Ghazali iku ning daerah sing terkenal memproduksi minyak misik. Minyak misik ku wangi-wangine minyak sing diimpor ke swarga. Asline Nabi Adam sing nggawa. Ceritane ana kidang sing hormat Nabi Adam iku tak critakno iku. Mulai mau siji-sijine tok hayawan sakmono kae sing diperintahno malaikat kon hormat Nabi Adam di nalikane mudhun nang swarga saka swarga nang donya iku hewan kabeh diperintahno karo malaikat diumumno kongkon padha hormat Nabi Adam, tapi gak ono sing gatekno. Mau ono hayawan siji tok sing hormat nyambut kedatangan Nabi Adam nang donya. Yaiku jenenge hayawan siji tok kidang jenenge. Sehingga kidang iku mau ngistokno perintah Allah, taat, nurut nang perintah Allah, terus hormat Nabi Adam, diparingi hadiah sangka Allah liwat Nabi Adam oleh-oleh teko swarga yaiku dadi awake wangi kabeh, bahkan nek ngene ngisore udele iku ana benjolan sing nang kene iku bolong ngembes ae ngetokno minyak jenenge minyak misik. Iku Ghazalatul Miski. Jadi kidang ku loro. Nang donya ana kidang biasa, kidang sing iso produksi minyak misik. Minyak misik ku asline sama hayawan niku. Lah iku ngakeh ngene daerah Tus, ning Sabur. Daerah Iran, kono iku nek daerah-daerah kono gitu. Lah iku kidang-kidang iku nek kapan dirang ya berapa hari ngono kaya wong kaya hayawan
Hayawan sing wedhus nika kadang-kadang gatelan awake ngono. Umpamane hayawan wedok terus memeti atau piye awake diser-ser nang nggone gedhek, diset-keset nang nggone wit-witan utawa nang nggone tembok-tembok nika kaya gatel kaya anu kabeh. Lha iku ya ngono, kidang ya ngono nek wayahe iku muncul misike iku wis akeh. Iku terus awake khususe nang pinggire udele krana rasa gatele iku mau. Iku terus dioser-oserno nang ngene watu-watu terus akhirnya terus metu minyake teko kaya air susune ibu menika. Metu ngembes terus nempel nang ngene watu-watu terus kering ngristal iku karo wong-wong daerah kono dikeroki dikumpulno kering asline. Ngene kering terus dicairno nganggo minyak. Ana minyak-minyak disemono minyak khusus ngapa. Minyak zaitun apa ana maneh khusus sing digawe khusus kanggo minyak misik iku. Dadi asline misik iku sangka Ghazalah desa Ghazalah sebab wong sebut akeh kidange. Ora kabeh kidang iki sing ngetokno misik, sing ngetokno misik mau kidang siji ku tok. Anak putune kidang siji ku tok dene kidang-kidang liyane sing ewonan mungkin pirang liyane gak iso produksi mulai langka, mok siji tok asale. Jadi sikal bakale kok kidang siji tok sing ceritane hormat Nabi Adam iku tok. Mulane besok lengane wali swarga lenga misik. Sebut misik hitamu miskun niku ngono. Abu Hamidin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Qaddasallahu ruhahu muga-muga nyuciaken sapa Gusti Allah taala ruhahu ing ruhe Imam Ghazali wa rafa'ah. Lan muga-muga ngangkat sapa Allah ngluhuraken sapa Allah ngluhuraken sapa Gusti Allah taala fi jannati ing dalem swarga. Darus sawabi iya desane piwales warga mau darajat ing derajat Imam Ghazali di jumlah dua ayah iki. Amla ala alayya syekhi al-imam qala syekhul faqih salihuz zahid dawe santrine Abdul Malik bin Abdullah mau ngendika aku diwacakno ngimlak nang aku guruku Imam Ghazali hadal kitab iki kitab Al-Mukhtasara kang ringkes iki kitab kang ringkes wa utawi hadal kitab ada kitab iki kitab Al-Mukhtasara kang den ringkes sithik lafale maknane makke. Ini simpel ringkes iki dibanding kitab Ihya lan luas. Tapi sajane iki muatan iki wis poin-poin sing pokok prinsip sing saka kitab kawamane apa ya. Dadi wong sari-sarine sama kitab-kitab Imam Ghazali sebab iki sawuse ngarang kitab Ihya, berarti lagi ngarang kitab iki, bagian kitab sing terakhir. Ngono. Wah akhir kitabin lho, lan dijera dawuh. Dadi kamane iku wis poin-poin sing pokok, sing prinsip nang ngene kitab Imam Ghazali, nang ngene Ihya iku jan wis nang ngene kitab iki. Khusus sing babagan tak tasawuf lho ya. Sebab Ihya iku ora mencakup tasawuf tok, ngono fikih, ngono. Akidah. Jadi mencakup nang gone fardu ain niku nek kitab Ihya wis kabeh nang kono sing disebut nang gone wa ta'allaman ilman yusahu ta'atan kowe wajib belajar ilmu sing kanggo siji yusahu ta'atan sing benerno taatmu ya ilmu fikih akidatan lan ilmu sing kanggo ngurteni nang gone sifat-sifat Allah, keyakinan-keyakinan utusannya Allah malaikat kabeh keyakinan diwajibno kitab sing disebut dengan ilmu kalam atau ilmu tauhid. Nah, ini kitab sing cilik wis akidatul awam menika. Niku akidatan wa muzakkiyal qalbi sekolah.
Ilmu terakhir tasawuf iku nang ngene kitab Ghazali nang Ihya. Iki khusus sing ngono muzaki al-qalbi ilmu kanggo bersih hati, ilmu sing disebut ilmu tasawuf iki sing dimuat dengan kitab Imam Ghazali Ihya niku terus di poin-poin sing penting-penting sing pokok iku dianu nang ngene iki. Dadi diringkes dianu nang ngene iki. Anu nang murnekno nang ngene kitab jenenge Minhajul Abidin, kitab sing paling terakhir dianggit dikarang dening Imam Ghazali. Amla aliyya syekhi al-ajalu hadal kitab iki kitab al-muhtasara kang diringkes wa uti hadal kitab akhir kitabin akhir kitab sannafa kang anggit kang ngarang sapa Imam Ghazali. Akhir kitabin sannafa kang nganggit ngumpulaken ngarang dijadekno macem-macem bab-bab pasal-pasal dibedakno silan sijine disebut tasnif. Akhir kitabin sana akhir kita seneng anggit sapa ya simau dalku ing kitabin walam yastamlihi minhu illa khawas walam yastamlihi lan ora yastamlihi lan orang amre yastamlihi dari istamla yastamli istimla talabul imla walam yastamlihi lan ora amre ora nyuwun den wacaaken hu ing hadzal kitab ngin sange Imam Ghazali hu ing hadzal kitab min Imam Ghazali sapa illa khawas ashabi ora amre macaaken ora nyuwun den wacaaken hu ing hadzal kitab sing dikanggit peta terakhir ya kitab Minhaj iki min Imam Ghazali sapa illa khawas ashabi angin khawase pira-pira santrine Imam Ghazali. Khawase iku wong-wong khusus, kangen pira-pira wong khususe, wong-wong khusus wong istimewane, pira-pira wong istimewane pira-pira santri Imam Ghazali, yaiku wong-wong sing paling utama di antara sekian banyak sing senior sing muktaman bisa dipercaya sing wis bisa tenanan lho niru nang Imam Ghazali lan kepinterane taate ibadahe cara santri sing istiqomah tenanan santri-santrine sing wis iso ora belajar nang Imam Ghazali iku ya wis akeh lan iso nglakoni lan iso termasuk limpat duwe kelep wong sing ya pinter iki wong khusus wong istimewane pira-pira wong khususe pira-pira angin pira-pira wong khususe wong tertentune wong istimewane para murid-murid Imam Ghazali pira-pira murid Imam Ghazali wa utai hadal kitab kita mutasar di rupane sing dimlakno iku alhamdulillah kabeh puji kulillah kang Allah iki rupane kitab Minhaj iki sing dimlakno lan iki awale sing dianggit Imam Ghazali rupane kitab Ihya dene ngarep iku lak ijek dawuhe salah jenenge murid wa utawi hadal kitab al-mutasarriqu alhamdulillah utai kabeh puji kulillah kang Allah al-maliki zat kang malik iku maksude maknane malik ku ya kang miliki kang anduweni kang ngratoni berarti kang ngratoni kang iso tasarruf nang ngene kabeh duwe wewenang wis
isna sarufna nglakoni berbuat bertindak apa wae nek ngene sing ana iki jenenge al-malik. Perintah nglarang wis mang ngene wis duwe hak kabeh. Ora ana sing iki jenenge ratu di kekuasaan. Al-malik iku zat kang dadi malik dadi ratu ya kena. Al-malik iku zat kang ngratoni malikun ratu al-malik iku dadi ratu nek malikun malik iku ngratoni malik al-maliku dadi ratune wonge al-malik wong dadi ratu al-maliku wong kang bisa tumindak apa wae ing dikersakno iku jenenge ratu kang miliki kang nguasani al-maliku Allahumma al-maliki alhamdulillah kedue Allah al-maliki zat kang ngeratoni zat kang dadi ratu al-hakimi kang bijaksana Allah iku bijaksana ndang gaweane kana Allah iku sing sampai nang kono iku Allah iku ora bijaksana ndak masalah apa mesti bijaksana gawe apa nang wong sing modele piye iku sesuai kebijakane Allah lan Allah iku oleh gawe apa kegaweane iku ana sange bijake Allah gak ana sing muspra gak ana sing ora ana manfaate kan kabeh ana gawene ana gunane ora ana sing sebut iku nganggur utawa gak ana gunane apa-apa iku Rabbana ma khalaqta hadza bada kabeh sampai apa hakikate cuma kadang jangkauane menungso sing gak ngerti menungsone gak iso jangkau jek durung tumeka tapi hakikate kabeh gawe ngene kaya ngene iku kabeh sesuai kebijakane Allah lan ana hikmahe gawe wong kebijakane wong iku digawe macem-macem lanang iki wedok iki ana iki ayu iki elek iki sugih melarat dawa umure ndek umure iki duwe anak akeh dan sithik rezekine akeh rezekine sithik iki bodho iki kabeh bijaksana sampai bijaksana Allah iku lan kabeh sesuai karo apa sing macam-macam iku Allah ora banjur ngabekno utawa Allah iku banjur terus wis ngumbar wis ngenjarno wis ora ngurus ora kabeh diurus makhluk Allah iku diurus kabeh karo Allah nek gak diurus karo Allah gak bakal sampai menungso iku kabeh sampai urusan-urusan pangan iku sing ngurusi Allah pengurus paling gede pengurus sing paling ngurusi wong sak donya mulai ing dalem uli gawe nitahno sampai besok terakhir ning gone hari-hari terakhir ya hari-hari iku besok karek yaiku nang akhirat yaiku nang gone panggonan sing ana kalane iku nek wong-wong sing bejo yaiku besok ana ing swargane Allah cilaka ya Allah nang neraka. Niku hakikate bijaksanaane Allah kabeh kan sak jerone proses sampai teko tujuan niku mau digawe ngene iku Allah ora kok nglirwakno Allah iku terus nyembranakno dijarno tetep diwehi pangan diwehi kanggo kebutuhane salama sesuai apa sing dikersakno dening Allah ora. Mulane wong iku mulai bayi lahir ya jalan angen-angen. Mulai nek weteng iku insyaallah. Lu mulai lahir jebret. Rezekine iku ya Allah sing ngatur sapa nek Allah. Ajal. Lengono Allah diatur. Teko-teko dhewe dicukupi sampai seterusnya. Al-Hakimi dat kang bijaksana, Ang Hakim wicaksana zaman mungkin manane kono.
Al-Jawadi Allah mau zat kang jawad. Jawad itu aja diwaca jawad, diwaca jawad. Ya. Sing loman jembar paringe. Luas pemberiane iku wis ora pandang bulu. Nguwahi rezeki ning sapa wae bahkan tanpa njaluk diwehi. Maneh njaluk mesti diwai. Cuma Allah leng wae iku ora kok. Banjur kok njaluk. Oh, nek wong langsung dikai saiki ngono. Kadang kowe cek diuji dhisik, kadang kowe cek diceluk dhisik piye kowe. Mesti diwai. Ngomong gak njaluk diwai kok. Lha niku lemane Allah lan ora monopoli artine Allah ora kok terus khususno iki wong sing apik tok ora elek apik. Islam kafir kabeh diwehi mangan wae urip wae sehat wae waras niku masyaallah aljad kang jembar paringe kang banget lumane jembar paringe banget lumane al karimi zat kang karim niku manane kang luman najat itu kang jawad itu sak dhuwure luman jawad iku kang jembar paringi al karimi kang luman dadi luman niku gak leren-leren jenenge luman niku wis terus gak tau putus niku sak lawase jenenge wong luman niku ya tabiat manusa nek duwe tabiat kuwatakan duwe kepribadian karakter loman ya seloman terus kaya apa duwe duwi gak duwe duwe jek loman ae duwe akeh duwe saiki jek loman ae umpamane karaktere loman lha ngono tapi nek karaktere medhit masih duwe duwe gak duwe duwe tetep medhit lah Al Azizi zat kang mulya agung maknane menang al ghalib macam-macam maknane Al-Azizat kang menang iku gak harus nguwang wis gak bakal ana wong sing nglindih ngalahno apa wae nek perkarane Allah zat kang al-ghalib kang menang mulya sing wong mulya iku sing menang iku mulya iku mesti mulya iku wis gak iso dikalahno Ar-Rahim itu zat kang banget wala Ar-Rahim zat kang welas asih Alladzi khalaqal insana Allah madzat khalaqa alladzi zat khalaqa kang nitake sapa alladzi al insana manusa fi ahsani taqwimin endam luweh bagus-baguse nggih takwim endam luweh bagus-baguse takwim ku manane napa nggih jejekaken jejeg dinengken takwim sesuai takwim iku takdil di aksen takwim ing dalem luwih bagus-baguse takwim ku jejekaken jejegno iku apa pengertiane dadi dijejegno iku dadi teratur lan rapi silai desain iku desain sing masyaallah pawaan takwim pawakane apik teratur rapi nan pantes ngono anune iku nek dibanding kowe wong ngaca karo kowe iku jejer nang ngene wedhus iku kowe pas karo mangani wedhus nang jajal fotoan kowe terus kowe jejer ngene rangkulan aku jejer wedhus nang terus angen-angenan niku masyaallah tenan irunge wedhus karo irungmu matane terus mlakune kaya ngene iku mau lho niku iku jelas iku Allah gawe menungso sing masyaallah ahsani takwim mlakune mlaku sikil papat ora digawe mlaku kabeh sikil loro digawe mlaku sing loro digawe liyane Jadi Allah gawe menungso iku asih takwim dan luwih bagus-bagus jejekaken bentuke rupane lan dikai masyaallah ruhe
Nggone iku mau masyaallah. Insya ya apa ruhe menungsa niku digawe karo sak bagus-baguse lan jejeg-jejege roh dibanding ruhe sak pirang-pirang Allah gawe ketitane masuk hayawan yen menungsa iki sajane ya hayawan niku sing perkara sing digawe urip dening Allah makhluk-makhluke. Nah itu dibanding karo hayawan-hayawan liyane wedhus iku sece ruhe. Ruh iku nyawane. Ani senrimo roh iku sudah dadi roh sing roh sing muti'ah, sing asiyah iku menungso. Nah gone pangerane sebab dibarengi ana roh ana akal. Dan hayane iku ana ruhe tok. Nek kabeh iku ya gak ana sebutan asiyah, roh muti'ah iku. Umpama wedhus iku mau bahasane iku wedhus nurut, iku wedhus iku nakal, iku mau bahasane hakikate ora iso ya tasarruf fi nafsi sebabe. Nek menungso la iso diparingi kemampuan Allah ya tasarruf fi nafsihi ngene ruhe iku mau digawe ruh apik apa ruh elek. Nek wedhus kan gak iso. Lah nek wedhus iku hayawan niku kabeh iku muncul iku kabeh saka dadi ora ana dicampur tangane wedhus langsung Allah. Lah nek menungso lah nggo campur tangane menungso. Nek Allah sing gawe iki dadi apik, wong kudu perintahno kongkon ikhtiar kon usaha. Dadi ana campur tangane menungso. Itu ana campur tangane nek hayawan kan gak. Hayawan niku gak iso sampe di umume. Dadi takun kuwi dadi kabeh khususnya dalam bentuk dedeke dadi masyaallah. Nek angen-angen niku nek kabeh hayawan niku apa iku madhepe ning apa dadi apa iku madhep ning gone raine kejaba menungsa. Jadi maksudnya raine iku mesti madhep apa madhepe nek gone piye iku jenenge madhep nek gone mesti kabeh iku apa ala wajhi mukiban ala wajhi ngene nika ayat ana hadis ika niku menungso ora menungso iku digawe karo Allah sing ngadeg jadi artine mukiban wajhi iku modele kaya mbrangkang gampangane model mengisor madhepne lemah ngono lho iku dadi madhep raine iku madhepne raine iku artine nek lemah utawa niku ora kaya wong madhep ngarep kene nyawang ngarep kene hayan dia iku mesti ngene kabeh apa-apa iku mesti nggo tangane digunakno hayan yo ora iso nyane bisa terus fadhala samawati lan gawe nitake sapa Allah samawati ing pira-pira langit wal ardh lan ing bumi biku dadi kang kuasane Allah tabaraka lan ngenang wa tabar umuran ngatur sapa Allah umur ing pira-pira perkara ngatur Allah taala ing pira-pira perkara tabaraka iku dadi maknane ngatur wujudna sesuai karo apa sing di karo apa sesuai karo apa wajah sing muhkam mutqan niku jenenge dabar ngatur sapi-apike dadi gawe sesuai sing apa sesuai karo cara sing sapi-apike rapi-rapine cara desaine iku mau iku Allah hakikat kabeh apik Allah iku gawe wong sampe cacat kaya iku masyaallah iku api-api tadbire Allah iku yang niku. Iku ngature Allah umur sing kaya ngene iku Allah dadi ngatur lan iku mungguhe
Allah sing apik digawe ngono. Menungsone kadang gak iso njangka. Lha ngono lho. Iku ape ana hikmah wa ta'ala ngatur sapa Allah umur perkara. Dadi digawe apik gak ono sing elek sing disebati saka Allah iku. Cuma mung persepsine menungsa. Pandangan-pandangan sing menungsa iku jangkone iku gak iso jangka sing hakiki kadang-kadang. Sing ngerti sing hakiki iku Allah, sing ngerti ilmu ghaib sing ngersakno sing duwe ilmu iku Allah kabeh. Lan Allah ngatur pira-pira perkara lan ngatur Allah perkara wujudna kelawan dalan sing kokoh, sing apik, sing rapi. Diatur ngatur kabeh. Iki digawe ngene, digawe ngene, digawe ngene, iki wong iki digawe apa ae sing kadang sing enak gak enak apik elek iku jenenge atur-aturane Allah kabeh lan iku sing sajane gak ono sing elek masih elek sing di paring karo Allah sesuai aturannya Allah sing ditata karo Allah iki termasuk hubungane karo yaiku mau tadbir iku ya padha karo Allah ijad wujudna tapi sesuai karo apa sing no ilmune Allah lan iku lan sing apik nang gue Allah ngatur itu kok gak ono sing elek. Kan ngatur sapa Allah mulane kita iku wis gelem nyerahno Allah mesti bakal apik kabeh. Masih elek dadi apik, lara dadi enak lho ngono. Jale wis nata ati iki urusan tasawuf. Mulane nek ngene ngomong tasawuf nek lakon-lakon la tudabbir laka amron fa ulut tadbiri halka salimil amro ilaina nahnu aula bika minka la tudabbir jangan sira laka amron Allah sing nata Allah sing ngatur wong mau sabab ikhtiar ora kok ngatur bidara ini endam desa loro dunya lan akhirat nikmati kelawan hikmah Allah. Ana hikmah nikmati kelan ilmune Allah. Ilmu sing mesti api ilmu manfaat. Sesuai karo Allah cuma menungsane kadang gak iso konsumsi. Menungsane gak iso gunakno. Jane apik kabeh. Ngono hikmah Allah. Diatur dihikmati kelan hikmah Allah. Wa ma khalaqal jinna wal insa illa li'ibadi wa ma khalaqalan ora nitake sapa Allah al jinna ing menungsa wal insalan ing al jinna ing jin wal insalan ing menungsa illa li'ibadi kejaba krana ibadah ing Allah. Fa tariqu ilaihi wadikun mangka utawi dalan ilaihi temuju maring Allah maring khidmah Gusti Allah mati, taat, bekti iku ilaih wadiyun iku wis jelas il qasidina iku cetha jelas il qasidina kedhe wong kang padha nejo marang Allah wa dalilu te tondo-tondone alaihi ing atase kesuwijenane Allah ing atase Allah iku maksude te tondo-tondo alaihi ngatasi anane Allah wujudnya Allah, kesuwijenane Allah, ngasih suwijine Allah. La ikun linnadirin iku pertela cemlorot asale cemlorot iku pertela linnadirina kedhe pira-pira wong kang padha gelem angen-angen. Nadir iku wong sing padha kelam angen-angen nganggo atine. Gunakno ati sehat. Atine digawe ngangen-ngangen. Digawe ngrentekno lewat akhirnya hati kerentek munggah ning pikiran yang nangan. Iki jenenge nadir yang dulu nangen-nangen pikirane muncule teko ati kabeh. Ngobah iku ati dhisik, munggah nang gone otak. Iki jelas. Cuma wong kadang-kadang gak iso niku ngangen-angen niku kabeh wong iso angen-angen seningali semikir-mikir walakin Allah tapi Gusti Allah taala mulane ora kabeh iso Allah iku gawe macem-macem
walakin Allah tapi ini Allah taala yudillu nyasaraken sapa Allah man ing wong ya syau kang ngersakake sapa Allah ing man. Lho iki masalahe. Jane nek dalil ala wujudi wahdaniyati nang kesijenane Allah iku wis karuan nyata pertelo welo-welo. Cuma kadang-kadang wong gak iso kadang-kadang terus akhirnya gak iso nyawang. Makanya Allah gawe. Allah iku gawe wong kuwi ana sing sasar ana wong sing oleh pitutuh. Allah nyasarno wong sing dikersakno lan mayadi man nyasarno nuduhake sapa Allah man ing wong ya ngersakake sapa Allah ing man wa wa Allah iku alamu bil muhtadin iku dat kang mudaneni alam iku nek manane gak usah luwe manane ai alimun ngono lho ya Allah iku ape mbok padakno karo sapa gak oleh apa gak iso dipadak-padakno Allah gak oleh dipadak-padakno Allah luwih alim timbang kowe lho kok ono iku lak padha karo madakno kowe ngomong nang wong ayo kowe nggih jajan-jajanmu kowe iku luwih ayu timbang jajan iki iku kira ngelem apa ngenyek kowe iku luwih ayu kowe iku luwih gawe kowe iku ayu timbang jajan iki lho ote-ote ade gosong pisan. Ya, kaya dan mulane niku al tafdil di ghairi babi. Mulane wa Allah iku alam iku dat kang mudaneni. Dan dat kang mudaneni berarti semua zan dan ora iso dipenuh dhuwure menungso kabeh sing gawe menungso. Ora ada dibandingno luwe alim deningane wong iki ya Allah luwe ngerti dimane iki fulan kok dipadakno karo kegaweane ku piye. Wa wa Allah kalam dari ngoten bil mutadin kelawan wong kang oleh pitutuh. Pira-pira wong kang padha oleh pitutuh. Iku sing nuduhno Allah roh. Masa kok Allah dipadakno karo sing digawe Allah taala. Wassalatu ta tambah salamat tadi masalah sayyidin musallin muga-muga tetep mentase bendarane para utusan wa ala alihi lan ngasih keluargane wa ala alihi ala bra'at tayyibin wassalatu tambah rahmat tadi ala sayyidil musallin ing atase bendarane para utusan yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan keluargane sayyidil musallin al abrar keluarga-keluargane mal abrar kang bagus kabeh kang akeh kebagusane kang andoni kebagusan kabeh masih akeh kebagusane iku birrun barun kok asal kata-kata barun jama'i barun abrar manane barun niku wong anduweni kebagusan utawa wong akeh kebagusane ataibina kang bagus-bagus kabeh murni kabeh sengko kotor-kotoran thayyib wis si apik maksudnya kang murni kabeh ataibin kang bagus kabeh pilihan murni ku bagus at-tahirina kang suci kabeh sing kotoran sing bangsa apa bangsa-bangsa ketok kabeh tayyibin niku atine bagus ya sangga bangsa kotor-kotorane ati wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ta'din sapa Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wassalamualaikum wassalama dadi sallallahu wasallam wasallim kumau wassalatu iki digawe masalah gak apa-apa wassalatu wassalamualaikum muga-muga paring adim sapa si Allah wa 'azama ila yaumiddin
Tadi masalah kalau mata dia selamatan kalau mata. Masalah muka paling kesantosan keselamatan untuk kesantosan sapa Allah. Enggak Sayyidil Mursalin dan keluargane kabeh mau. Wa azama lan muga-muga ngagungaken sapa Allah. Muga-muga ngagungaken sapa Allah, ngagungno. Nang ngene dunyane dimulyakno. Nang ngene akhirat besok sehingga dimulyakno Allah. Iki Kanjeng Nabi termasuk katut cara ahlul bait. Assalamualaikum bareng tambah kesentusan keselamatan sapa Allah. Was'adzama lan muga-muga bareng tambah keagungan sapa Allah ta kamulyan sapa Allah ila yaumiddin. Dumaka maring dinane piwales yaiku dina kiamat. Shalawat, salam, ta'zim itu kabeh muga-muga tetep sampai besok dina piwales iku dina akhirat. Jadi orang nang dunia sampai besok nangane akhirat. I'lamu ikhwani wis kene wae iki cek iftitah pembukaan. Saya iku ngajine iku jamaah rada awal. Coba niku takripe iku sama takon mindah waktu mari zuhur. Nah, isu iku kok karo minhat diwaca sakake diterang diwaca lafal makna apa lafal maknane cek kaya ngaji posoan aja rada cepet. Ngajine iku kok 6:30 sampai 6:30 WIB jamaah awal. Mulane iku sadurunge jamaah sadurunge adzan subuh kudu siap-siap tarhim kudu wis tangi digugahi Kakang. Nah kok langsung adzan subuh wis langsung salat fajar langsung terus jamaah kok 5:30 wis mari wiritan langsung ngaji kok 7:30. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana wa